Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Po, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kok cah cilik mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Yo arep ngomong apa? Mas yo ora iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung nglatih iki model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nemte urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal kok wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barangnya melek kualitase. Ngono lho. Lah iki lho apa wis tau uruh nggonku ye? Kok muni elek iki? Iki wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Buang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah terah iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Oh lanang-lanang kejen. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anja.